wayang sinten nek Pak Trimo? Bu niki namine nggih wayang kulit. Mboten tegese jenenge Cangik Limbuk napa benten? Oh niki Cangik Limbuk sami mawon. Nggih nek ngajeng wau lak enten jaba berek enten. Anu niki sami Cangik Limbuk. Sami nggih Cangik kalian Limbuk Cak Yudo. Oh nggih alhamdulillah niki wayang suluh nggih penyuluhan. Nyuluh kodok napa nyuluh? Ampun sasire. Sasi ini dalangnya kan? Bayang penyuluhan alhamdulillah kesempuri-muri kabin jayaan ini suwanteng dalemnya Pak Maman. Pak Maman klo jujung periku dan gane tenggane Pak Suryadi wingking periku. Lah kenapa kok betul teng periku? Kakak tiyan teng periku lah sepi. Oh sampe ini ya sudah isin kan? Jajanan sawernane jajanan ditok nih kabin ini waper astor kaca ngatung kita itu kurang bodoh kita wala panjang selamat dari Raya Idul Fitri ya nanti maaf lahir batin ngapuro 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 luar biasa kan? Seneng banget loh ini dahulu ini wala dan Cak Yudo anggini pun Pak Maman ake kawan ke? Ngake kawan ke berani pun kali? Kali sinten itu wau dan itu upami ping tiga asale babaran atau putrane pitu. Lah kok saged? Lah bajake putrane setunggil. Terus putra sing mboten resmi colongan iki medal kalih niku. Sing kok resmi lek bajake? Nggih. Sing nomor kalih niki mboten resmi. Lah kok mboten resmi lho? Lah ndak ono kalih anak sing barep. Walah alah milap niku. Oh milap. Tim Puput Nova Bella kali Pipit Novi Diana Puput kali Pipit kok sami kali anak kula loh putrane jenengan iki kali anak kula nggih kali kembar wedok kabeh Nini Nurhayati kali Nunuk Mutmainah lah niku nunuke niku nunuke sinten lah nunuke niku sing pundi sing nomor kali kinkilan iki lho lho niku sing asih kula ya. Nah niki nunuke pun mboten patek api lah kok ngerti jenengan. Saya, rencangnya jenengan ya? Ini toh, sampean tanggung tipi ambak kuna aku darah yang nambah-nambah itu. Oh, sampean sama tek badi. Oke, kan lo cek kok itu lo. Nuhun saya bu? Iya. Biasa ini lagi. Pilih jendalu ya? Lepat bilang ya? Iya. Selamat dari Raya Idul Fitri. Iya, minal minul pak. Hehehe, minal minul. Minal aidin bar baiti. Iya, sami-sami. Ini tepatnya, kami kalau Ariandu. Ariandu? Iya. Wah. Kepengen tepang lo sama beten? Pak Sinten, Pak. Trimo Asmoro. Trimo Asmoro. Trimo Loper. Trimo. Ada Loper. Kayak jenenge Pak Tri telu. Trimo. Trimo lima. Nggih, berarti Asmoro Gandru. Trimo, Tri telu, Mo lima. Berarti telu lima wedhus. Oh, bener. Wis padha alah. Padha padane mbek iki lho. Lah telu lima lho. Kan jenengan nggih ngaku kok ya. Padahal rek nek sing ngirim kok Trimo deh. Iya, sampe ini kecil dalung ya? Iya, ini aslinya komet, ini jenis komet. Kok betul komet mawon tuh? Komet gak berpato. Lah dia bengkel berpato wong-wong nih gitu? Ah, gunungan kok. Ini sampe dari ngerti keluyane nih kita. Dereng. Betul no mas. Apa? Menteri keluyan utang trok. Tegas awakmu kan ya disamping sebagai dadelan kan paling tidak. Oh iya. Ustad niki. Ustad. Sembah nuwun, sembah nuwun lek niki Ustad, sembah nuwun. Diatur nepen aku. Bismillahirrahmanirrahim. Kersane muka dina. Oh nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Shalatu wassalamu ala asrofil anbiya wal mursalin. Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'd. Hadratil muhtarami dumateng para rawuh sesepuh saha aji sepuh ugi kata-kata sampun kok malah takut
derek ditepake nami pulau Komet, pulau asli saking Bojonegoro. Niki enten apa? Bisa enten apa? Wali matur akikoh. Wali matur akikoh. Akikoh. Pulau betul tegesi. Akikoh niko. Akikoh untuk niko. Akikoh niku kan. Sopo rapi kiti tak duta pamer. Akikoh niku kan. Minongko. Petondo. Enggak ada teman Pak Sukarman. Sukarman. Lagi. Sukarman. Menika gadah putra. Putrane dipun akikoi. Pun paham ya? Nggih. Tegese akikoh ki opo kok sebab apa kok nakikoi kan awakmu kudu. Sing rasa apa sebab akikoi nang opo? Ana ketanganmu kudu. Ditoki kudu iso. Akikoh ki ngene lho, Mas. Akikoh ki menawa minangka kaya-kaya wong Jawa ngarani nebus putra. Dadi putrane awake dhewe iki sing lagi lahir ki arine urung wae kene, ngono lho. Ditebus nganggo cara akikoh. Lah, ngono. Nek wedok ki wedhus sitok, nek lanang wedhus loro. Mulane, mulane nek dalan patrimo, telu, mo, limo, telu, limo kuwi wedhus. Cocok iki kabel. Lah iya, dalan. Lah bengok pun iki jadi banter mawon mboten sambayar sampean. Sing bayari kula. Lah, eh, awak dhewe bengi iki sing bayar sing mati iki Pak Trimo. Awake kudu wedi karo Pak Trimo. Nggih, yo. Iya. Iya. Wedi, wedi. Ora wedi. Maksude Pak Trimo lho denono. Oh, Memet. Memet yang itu lah Memeti. Memet itu masih tolo tanpa rupa kados ngeten iki. Lah niki keluyane kata lho Pak. Sampeyan ngertos niki nek pas ngaji qoriah gereng. Suantene sae. Warga masyarakat kene iki kan wong sing apa ki nuansane kan religius, nuansa agamis. Apa meneh ki wali matur akikah paling tidak lho kowe awakmu kira aku bisa. Kan engko nak dalu kok nang dibatasi. Ora wong kene iki sabar-sabar. Oke, nyen sewu nggih, mboten ate kes pamer nggih. Mboten ngumpul mboten. Terus barangnya apik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pak dan kakak lu. Bismalam salifan nafara cip. Yang teknik masalah. Bismalam salif salifan nafara cip. Ada penjual songan datang sekapetel. Ada penjual asongan dodol sego pecel. Warna bulu pengol. Bulu ini ora perlu leken ora perlu arep prayoga lali kok iso gombel kok kawula pamrita banta apa sadagana sadha kene ngaji ngono iki lho lek dipirsani wong semene kae kayu to guyon penodaan agama penodaan kowe penistaan agama iki jalukane disetorne karo hukum iki lho lho Pak niku kula Pak Pak terima setuju mbek maksudnya iki ngajine ngaji tenanan aja ngono kuwi iya iya kaya iya serasa diwarai kaya ngene-ngene iki kan eneng dalile heh dadi pahargyan terus meneh iki atane kan akikah akikah eneng dalile apa
Eneng tadi lihat tadi kayak ngene-ngene iki. Bapak padha lumpuh iki kese ana dalil. Eneng dalil e dhewe. Dalil e dalil iki pokok anggere nek lumpuh nanti mesti ana dalil e. Ya kan makmu mergo masyarakat lumpuh nek lumpuh nek dalil. Kon bali matur lagi kok nek dalil me Pak Sukarman. Sinten kan ana dalil e. Eneng dalil e. Lah ya dalil e kuwi ngene. Dalil e iki Bismillahirrahmanirrahim. Alif betakah A alif kafah A alif rumah U A I U tegese A I U aku iki urip wah urip kudu golek gendaan alah alah golek maksudnya golek pahala pahala golek kebajikan golek kebajikan sing apik nuturi anak-anake nuturi putra kang Pak Sukarman sing dikom nggih to kudu nuturi sing becik nggih tontonan kudu bisa gawe tuntunan sing kebatatan. Nah saya iki bocah iki jan ratoto gara-gara kemajuan zaman ning salah kaprah. Lah contohnya saya ning YouTube kuwi napa aku dinane cah nonong saya iki modele nek ulang tahun iki yo ngono kae jadi ulang tahun iki apik bacaan didongakno tutur lan nanggap wayang ning dalane ngene iki apik apik lah ora canggoku kae gak ulang tahun arep omahe tak kehek ngene gitu. Aku turun nang omah ngono. Guru piye nek ulang tahun tak nom SMA SMA bualang balangan dok. Ya, terus kancan lempung, dikelepung, ditangani. Ngono ki gak ngenyek wong tuwek lho, ora apa-apa lho. Ngenyek. Lah kok iso? Lho nyanyi kae bedhe si turu. Kae bedhe si turu aku muring-muring to. Eh, aku ngono. Wong tuwek kok elok-elok ulang tahun aku. Wong nek goblok happy birthday to you happy birthday to you kae bedhe turu ku ta kae gak ndraku to ora kae bahasa Inggris happy birthday to you kuwi tak diwatasi lho nyanyi kaya iso-iso nyanyi kowe alah lah lagi nyanyi lha iki mumpung ana campur sari napa niki Pak Trimo Asmara Sukondo Sukondo jenengan tanglet nggih Cak Somat iki campur sari nggih campur sari Cak Somat iki campur sari Cak Somat termasuk kula namine supe kula termasuk anggota Trimo Lover Trimo Lover saya dong dalam niku teng YouTube tasih lho sampeyan jangan ngenek kula sak temene boten ngenek kula sampean tuku omah teng Hongkong niku lho kula nggih lho pas pancen juga nang tak ido sinten sing tuku omah sampean iku ditahan lho lha kok ditahan eta pas semeneng lho pae mulia Pak. Iya. Campur sari, jajal. Niki kersane ngetes vokal. Oke, okay, lagu apa? Saya akan mencoba untuk melantunkan suara saya. Hajir. Alah. Rumahnya nek bunyi tadi. Rumah kok nyanyi kok. Tolong lagunya yang lawas saja, Mas ya. Santai atau apa? Oh, iya. Yang dari Mansur. Mansur. Mansur S. Tapi jarene adem-adem iki rasa es kan. Napa Mansur motor trahe cukup. Saya iki Mas, tolong nadanya Mas. C. Ini C Mas. Lagi itu aku ya. Aku iki mung cene yo kuwi. Aku nyanyi sore kunci ra dulu. Apa sing lagu iki lho, Mbak? Iya. Kau bagaikan rahwana mencuri kok suwi ini karena golekin aja Dewi Sinta dari tangan Sri itu cocok cocok lagi CSC dalam mungkin juga cocok oke cocok musik CSC oke langsung yuk ya susi kelaminnya biru untung pucet nyanyi melu keliru masa enak nyanyi susi kelaminnya biru kursi pelaminan biru susi kelaminnya biru ya siru ora radioku ngono rasane kok ban dicet karo Wanto lho Pak ora apa itu kagak cetak ini Pak Wanto
wong kursi pelaminan biru. Awake dhewe iki grup nyanyi berdua. Oke lah, ya pun musik kok. Apa lagune? Lagu Roma Irama sing judul ya. Santai. Oke. Ditendeletek. Ditendeletek. Berarti kita kopake.